kalian konco tipikor Ustadz Mulyadi Kang Hari Bacet Buharni suwun nggih matur nuwun. Nah, terus neh iki Pak D Muhman. Nah, iki. Syukurlah masyarakat setempat nggih. Mengko dikirimi lagu lho Mas nonton karo Supri neng YouTube. Oke. Monggo sekecane Pak D Muhman. Nah, nggih. Oh nggih kula wonten anu Pak, titipan. Titipan apa? Saking rencange panjenengan. Sapa kuwi? Paringasmu Pak Tulus. Pak Tulus. Nggih. Apa titipane? Titip salam buat dalangnya Mbak Yovika, niku teman saya dulu ngoten. Oh, nggih. Ngendikane. Nggih, leres. Nggih. Nggih, salam kembali ya. Siap. Nanti disampaikan. Nah, bawa sik, Nduk. Sing mbok senengi apa wis manut. Bawane pepeling apa lagu liyane apa monggo. Aku suwe ora ngrungokne suaramu kaya ngapa. Wis mundhak apa urung? Wah iya. Nggih. Apa bawamu? Dandang gula mawon nggih. Dandang gula oke. Ya. Ini kan sesuai dengan temanya hari ini adalah pernikahan nggih. Heeh. Nah, kalau tak anu setia tuhu mawon. Setia tuhu oke. Ya. Coba bawane kaya ngapa? Wis rupane ayu, suarane apik. Amin. Bejane sing duwe bojo sok ben. Amin. Kulo niki tesik single yan Pak Dala. Mosok ora duwe jang-jang ngono? Dereng. Kriteria jang ngono sing mbok goleki apa? Kriteriane to, Pak? Heeh. Nggih, sing penting niku setia. Setia. Terus gemati. Gemati. Terus? Sabar. Terus upami disuguhke upami jagong ngoten niku nggih patut. Patut. Nggih. Ngoten. Mosok sampean sih single? Masih single. Neng KTP tulisannya belum kawin ngono. Iya. Oh. Nek sindenku galuh asmara ki neng KTP. Kawin terus. Sudah kawin nek kae sing kuwi Indro wi. Kuwi neng KTP ki tulisannya kawin terus. Iki kok kawin terus apa golongane wedhus apa piye? Lah niku blantik wedhus lho Pak Dila. Nah iya. Nah, ya Nduk. Saketing Lah dalah.